Aja kaya ngono. Tak apa sudi. Ngerti yo. Jonggrang, kowe nek rono-rono tiba gegeblak saka panggung. Rada mrene. Nah. Iki sapa iki? Mereka abdi kula. Lho. Abdimu? Abdiku iki. Lah kok malah ayu abdimu karo kowe? Iki bocah saka Karang Pradesan, bocah desa Sasa. Lho, perkara wong wadon ki aja diimbang. Ora ngerti kentang kimpule iki. Kene ngono ngado. Ora ngerti apa? Kentang kimpule. Jonggrang, aja kaya ngono. Aku duwe. Aja sekolah. Kene to, kene. Tangan. Jonggrang. Aduh, Jonggrang. Iki nek krungu tangga teparo kowe darane tak kapak-kapake. Jalna tabak. Kowe wong wedok apa pitik babon? Mungkin nek pun kulinten pecah keco kok, Pak. Aku tratapan tenan lho kowe mara ki. Refleks lah ku ngadeg aku. Oh niku Mas Petro ndak glagepen niku mengke. Tro dicolke, Tro. Ngentek. Gila. Nggon aku ya ora bakalan entek padha wae. Rupane ngisine kok. Ayo diteruske. Ya, le seneng-seneng ya. Heeh. Rasa kuwatir. Ya. Aku nganu kok apa jenenge iki? Kangen karo Mbak Mimin karo Mbak Aprile ketoprakan. Wah, mumpung ana soliken. Heeh. Ning mengko terus iki men anu Mbak. Niki enten sinden sing suwe banget cuti isih kelingan nyinden apa ora? Oh, nggih. Ya, nduk anak Pertiwi. TV. Iya. Ya, Nak. Oke sing do nakokke lho. Saplai bar ndoboli iki nglairke nak cara kene. Cara Banyumas ki ndoboli lho. Jenenge seni itu menyatukan lho, universal lho. Oh iya. Kaya ki mau basa Madura wis. Heeh to lho. Terus ki Jawa Barat apa jenenge Banyumas yo ono. Banyumas. Desa Mawacara negara Mawatata. Kana jenenge wong udute ya bar-bar congor ngono kok ya. Bar-bar congor ki udut. Oh, nek kono ra saru, nek kono macam kuwi kok. Ayo nduk, kakek. Iya. Wah, jan iki ayo tenan kaya nom-nomanku dhisik nek iki jeblek. Jebles ngono kuwi. Jaman rung dirusak karo yoga-yoga kuwi aku sing Alah kok rumaksaku. Apa langsung raiku muntir kene iki no. Yoga iki lho ngayunke aku sisikan ning ngono. Jaman riyen Kak Sinden dipethuk to. Kowe jek kelingan ora? Rupane yoga sing dokoh sing endi? Coba tudi ngono. Mas Santoso niku ya dokoh. Mas Keswan ki jaman dhisik rung entuk Mbak Ayu ya sabane ten nggen pangkalan kula ya. Ning ya alhamdulillah sesrane koneka wis alhamdulillah matur nuwun Mas. Halo kae. Oh, jebulane kowe kaya ngono, Mbak Ayu. Langsung. Iya. Nembang apa, Mbak Tiwi? Iya, wis suwe banget pirang-pirang sasi ora anu aja kuwi nglairke putra. Saiki wis putrane iso ditinggal. Ya, saiki nderek meneh. Mijil kakung napa putri? Nduk Putri. Oh, putri. Berarti dhisik miring nengen. Lah kok iso nengen iki Primbon. Ilmune apa? Iku ora ilmu titen, tapi iki dari kedokteran. Piye? Dadi nek bar kumpul bojo, bar iu wong wedok aja langsung menyat. Terus Nek pengen di anak lanang wong wedok miringo ngiwa. pamrih Hormon testosteronnya lebih dominan. Oh. Lho, nek pengen di anak wedok miring nengen mula mesti kuwi miring nengen. Anak wedok to? Nggih. Lho lah. Dadi nek pengen di anak lanang miringe Ngiwa. Nek pengen di anak wedok miring. Nek di anak banci. Yo, glebakan ngoten. Lho, mula nek ngono kuwi nganggo adab cara manusia aja kokean polah. Pamrih ngono lho, aja kokean polah. Tur nyun sewu masih dalam satu selimut. Senajan to arep perlakukan pasanganmu sing sakipe carane etuk ning dalam satu selimut ora etuk wuda blejet. Pamrih men dadi anak sing pinter, sing bangun miturut aturane gampang. Dadi aja kakean pola. Nek wis sak madya wae. Sak madya wae. Lah nggih Bu Prastiwi dhisik ki mah gedruk ki. THE rampung ngono kuwi to. THE. Saking bahagiane. Mulane lahirnya tong-tong shot kae ya. Tong shot niku.
Tangsat iki tukang ngeterke dhek iki. Monggo Dek TV. Yo nek TV. Nggih, Pak Kadung tresna nggih. Iya, heeh. Ayo ora apa-apa karang kowe ketinggalan rada suwe lagu Kadung terus ora apa-apa. Iya. Apa lilin-lilin kecil? Lilin kecil ki lagune. Mangga dibawani, Mbak, mangga. Rina wangi dadi ati Lho ta, bareng lairke suarane luwih cantas ta, luwih kepenak. Mbiyen rada srek-srek piye. keganjel. Diganjel apa? Ganjel apa ta swara kok diganjeli ta? Kae geganjel busi ya ora do nyok. Kuwi sik amprip iki geganjel busi. Niki sanes busi. Apa? Laker. Ora cedak-cedak aku lho. Gah. Mboten ngaket. Nyen kok terus miris men lho, wong sesuk kaya ketemu gek sedina rong dina wis petang tahun kumpul kok padake. Bukan muhrim. Lah nek kula gelem. Aku iki nekat kok. Ayo nak. Aja kok Tanpa dahar, tanpa nendra, Ya mati no ya Pri. Tapi itu Ora mangan ra turu sesuk ayo mah. jenenge wong kasmaran. Kasmaran. napa? Nah, ayo Pak. Kayung yon marang selirane tansah kumawanging netra Putrane diparingi ASI mboten, Mbak? nggih ASI eksklusif. Oh, alhamdulillah. 0 sampai 6 bulan ASI eksklusif, ASI tok tanpa makanan pendamping apapun. Mergo keunggulannya ASI menika luar biasa, Pak Seno. napa? ASI menika satu ekonomis. Ekonomis. Rasa ndak tuku. Higienis. Higienis. Tidak ada tanggal kedaluarsa. Praktis. Rasa Praktis, ngubah ya? botol langsung plutro. Nah, toh, praktis. Terus 4 menyehatkan karena gizinya lengkap. Terus kelima menghindari apa semakin mendekatkan kasih sayang ibu terhadap anak. Dan ibu chemistry. yang mau menyusui bayinya kemungkinan kecil terkena kanker payudara. Jadi dikulinake nek perlu ramung bayi tok bapakne ya di anak. Lah kok tekan kono. Bapakne iki dielingke ngono lho nek pamane anu kok aja sik ngono ndak terkontaminasi. Lah anakmu mbok susoni kok mah klenger le. Lah isine gerdami we. Damiro gombal suwek. Ayo nak bacetke nak. Jero ati kadung tresna tan liya amung sliramu Satema. satemah lara Mangga. Ayo, ya durung kali terus. Iya, mangga, yuk. lamat wis
Mas
matur suwun. Ya. Ayo dienggo ngetes nggih Mas Bagong nggih. Betul. Mergo nek suwe ora nyinden ki mbok menawa engko nggo ngeden ngetokke bayi suarane dadi blero. Iya. Tasih sae nggih Mas Bagong. Asih sip. Ya. Ayo genti sing aja sing anu ah. Sing anu sing sinden-sinden sing lemu-lemu. Oh ya. Nggih, Mbak Tatin ayo jumeneng. Ya. Ora serem to. Mosok to, Lek? Ora iso guyu blas kok. Sinten ora iso guyu blas. Ya, Monggo Ben. sedekah sing paling gampang ki mesem guyu lho. Ya ben nek sangguyu mbangane banci tuwa. Cukul. Aku mau ngelingke sedekah sing paling gampang sing dadak cucul ki mesem guyu gawe seneng atine wong. Piye ta nek guyu piye? Guyu ki 1 cm ke kiri, 1 cm ke kanan. Piye Ora mesem? mirip ngene ora. Setruk nek kuwi. Guyu, mesem guyu. Mesem Mesem guyu. guyu. Itu dari hati. Dari hati. Oh, Iya. nggih. Piye carane mau ngono kuwi? 1 cm ke kiri, 1 cm ke kanan Nyateni mesem. piye Le Sianti? Ya dikira-kira dhewe kok ya. Ya ora masuk kaya ngene kok galak ya ora. Asline Halus kok mboten. ngene kok ya. Ning urung kenal. Urung kenal koyo galak. Atine Tatin ki raine can ngono kuwi. Ning dhek iki asline ora galak ning bengis. Lah niku tesih nak ndulur kok jenengan niku. Kok bengis to kancaku nduk jenenge bengis Judas. Judas. Nggih, Judas ya. Ya. Bupras nggih mboten. Heh? Bupras mengke nggih mboten. Buprasi kan terserang anu apa jenenge iki. Apa? Penyakit ngoyot. Kae lagi masuk angin kae wis omong karo aku meneh nggon transit 5 mau aku kok joko ngadeg lho aku lagi masuk angin. Oh, liwat endi angin aku. Sopo terapat kok aku mah. Malah nesu e. Oh, wis teko nang nggon Demong kuwi apa? Sapa? Ah, penggemarmu ayo. Iya. Walah. Sugeng dalu Mas Asmara. Pokoke wis sumpah karo aku lho tindake. Napa? Kok tindane Pak Seno semono wae ora ono nek ora Tatin ora jos. Terus dikeplak bojone, "Ha apa?" Ya wis pas jenengan lak senengane le cilik-cilik ngono kuwi to Mbak Tatini. Ya cilik iki sing penting mentes ngono lho. Ya kalau cilik kalau gede cilik terus ora anu kok ya jen. Jenengan iso ora? Ora. Sang apa? Sliramu rawo Lah kok mah ketularan anak dhewe to Lek. Adekku ini kok malah nulari, menginfluence yang Niku lain. penglarisnya Pak Sena ya kuwi. Ana mboe aku iki kok nang ndi rumah saku aja kok nang Yojo. Nang Jawa Timur, nang Jawa Tengah iki mesti eneng lho. Mesti eneng iki ya jarene wong tuwa iki sing dadi marahi laris ki nek ditunggoni piyai ngono kuwi sok marahi. Ya. Lho nyatane aku mau teko dek wis ditututi piyai Banyuwangi nyepur saka Banyuwangi terus. Oh iya to. Mlebu nang transit ki mung arep nimbali September. Ayo wis KO. Pulang tidak punya harapan. Piye? Pul. Oh iya. Ya wis ora apa-apa. Alhamdulillah. Nyepur lho padahal saka Banyuwangi. Hajatan sunatan. Oh iya ya. Alhamdulillah jane arep tak jakke banci loro iki. Iya. Kenapa? Ayo dijak rono men disantet lebone iki. Lah kok terus disantet niku Jangan kok yo dipopulerke ning kono. Angge. Tak kira nek nggo anu yoga. apa? Kaya apa to? Nggo trambe dalan. Mas nek nang perjalanan ki ben gayeng ngono lho. Oh, men regeng. Men go cerita. Gue kayak Mbak Tatin dhewe sing arep ngersake. Saya sapa? Banci loro ya. Oh, nek iso ya ora apa-apa ya. Iso aku iso. Halo iso aku iso. Kok dadak nek iso aku iso. Halo. Wah, kok Nek apri bubuhan aku iso. Padake. Kenapa? Wah, kowe aja percaya karo Kimen nek dhek muni iso tenan wong Iso dhek iki. tenan. Nek prei seminggu we brengose tukul. pelek
yakin aku iso lho. Iya, Kapan? Pak. Heeh. Iya. Angger bojomu ra nesu lho, nggih. Ya aku arep ngopo sih? Kan gur ngancani. Oh, ngancani tok tondorakmu. Lah apa? Terus aku semangat. Terus dadi wedok eneh saiki. Terus sekarang ngombe sore ngat. Apa kuwi? Sore diombe pengi semangat. Ora semangat. Dudu semangat. Aku wis tau krungu kuwi aku. Sore dombe bengi semangat rawa. Dalange iso ngombe ra? Cerewet kowe iki ngopo? Lah aku tekok lho. Ah ngombe karo rusaku kok kowe rusamu nembang. Iya kan gur Aku iki nek kene arep nyindan mau bakul pil. nek dalange paling ngombene pli kita. Pel kita. Oh, pel kita. Kok beli kita? Ana lho Pak Ana jenenge plikipu. Apa? Ya pri ana ya. Kuwi onde-onde cara Jawa Timur. Jawa Timur unde-unde iki jenenge plikipu. Pli ki Bu bentuke kaya ngopo? Ya kaya unde-unde. Onde-onde nek kene onde-onde. Ning kono plikipu. Oh, nang kene nek kon daerah Bantul ya ono. Apa? Tol Jota tangis marang kangen. apa lho, Pak? Agak diteruske. Madong rembug pil. Ono lho nang Bantul panganan ya. Ya wis ben. Iki nang Sleman kok nang Bantul. Semakin malam semakin anarkis kok. Tangis kang kebak tetungga mang sliramu Kowe nek ora dong ora sak melu-melu to, Gong. Kandhane ya. Ora ngono. kang tak pilih. Ngapain Mbak Mimin? Boten penjiwaan, Mbak. Monggo aja kewala. Tak pilih dunya. Ngapa Gong? Ngopo? Akhirat Ya. Ya Allah. ya Allah Ya Rabb. ya Rabbi amin. Ya wah. Edian. Apa? Yo, pasukan jogetnya siap ya. Suwene ra apa-apa kok ngerti. Kira terkapar bulek. Iya. Pokoke ra saking senenge ora lho, Gong. Wah, tenan iki. Pecinta. Heeh. Engko ra bali ngulon meneh karo nyirik-nyirik kae iki. Aku malah mari lek kula ora weteng delok kae momone. Tombo. Ha iya. Ngopo? Pripan? Kok penari kok dhewe-dhewe iso 4 sap. Iya. Pun dita? Kae wetan rada tengah-tengah terus kulon. Iya. Nek dadekke siji nek singgolan iso gelut lho, Gong. Padake koplo wae. Iki ora wis. Iya, jogeton. Iya. Santai wae.
Oh, cah tertib-tertib ya padha. Yo. Ya mangga. Tamang itu. Kowe rasan joget mung nganti potol sikilmu ora ngalahke sing nang kono. Tadi kok luar biasa. Mau ana sing ket-ketan arep ngene barang e. Aku wis waduh salto kae bolora. Lu hebatnya apa kowe gabung rono, Lek? Kowe melu gabung rono luwih hebat meneh. Apa aku wis kumpulane kok ngene sepatu. Nuwun para miyarsa. Atur pasugatan Ketoprak Mataram kan inggih menika ngaturaken pakempalan ketoprak pelantangan budaya. Dalu menika mendhet lampan inggih menika Roro Jonggrang Bandung Bondowoso. Roro Jonggrang badhe pun tindakaken dening Sukimen saking Klaten Jawa Tengah. Bandung Bondowoso katindakaken dening Solikin wondene Demit. Emban katindakaken dening Princess sutradara kula piyambak. Kairing paguyuban karawitan nyangga dosa sugeng midhangetaken Rata nyaketeno ado-ado topi yo. Aku saiki serande sedulur. Mboten maiben. Putra Manalendra mung gadhek jenenge tok. Merga kraton Wanasegara wis dadi Karangabang. Oke bebanten Raja Pati ing Wanasegara piye? Nandang Sungkawa niku kenging ning ampun keladuk Gusti Putri. Sak madya kemawon. Kenapa ora kena keladuk banjur aku besuke melu sapa piye? Tesih wonten kula. Kula tansah ngrumat panjenengan pun benjing ngantos dikijing kula rumat panjenengan. Kok kowe malah gege Pati kurang ngedem-deman aku to piye? Lah nggih ngedem-dem manah panjenengan ngoten kok. Pripun? Piye? Ana kedadian kang kaya mangkene. Ki mergo bokal bawene Bandung Bondowoso. Bandung Bondowoso ingkang sampun merjaya Kang Mas Sedulurku tuwa, Kang Mas Prabu Kupala. Ora ana pengarep-arepane tumraping uripku. Jonggreng. Tuk. Wah, wis ketoprak telek iki. Muni pisan kok kleru jonggrang kok jonggreng. Heeh. Heeh piye? Kowe muni jonggrang ngono terus gamelane muni sesek wong kuwi jonggrang emoh kok jonggrang ngono sing wangun. Coba muni ya. Jonggrang. Wah, lah kurang penekanan. Jonggrang. Oh, jonggrang ki bagus. Jonggrang. Kurang gede sithik. Gede. Jonggrang. Kegeden. Jonggrang. Jonggrang. Tuk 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 tuk. Sinten menika Gusti Putri? Tuk tuk tuk. Yo iki menungsane Bandung Bondowoso. Kang gawe Karangabang ana ing Wanasegara. Kowe Bondang, Bandung. Heeh, aku Bandung. Iki niki ingkang sampun merjaya Kang Mas panjenengan Gusti Putri. Kon minggat saka kene piye? Suthik aku nyawang rupane. Ora. Aku ki tresno karo kowe, Jonggrang. Waduh, dus ora masuk mikir deleke sing ngomong Bandung aku kowe mung mangap cangkem tok. Bandung ora ana wibawane blas tak utuh kaya ngono kok Jonggrang kon sudi kok ngendi? Mulai yo, kowe mung gaya tok wae. Jonggrang. Praptaku ning papan kene iki sejatine mung kepengin nilai karo kahananmu. Sudi apa aku nyawang kowe Bandung? Jonggrang. Jonggrang. Kudune kowe mangerteni. Piye? Piye rasane atiku
wektu dina iki kelangan sedulur kang Sinarawati kawulaku ing wana segara tumpes tapes tanpa tilas kabeh merga saka pokal gawemu mergane kabeh kawulamu ora padha manut karo aku kene manut marang kowe Bantu menungso murang tata aja kaya ngono tak apa sudi ngerti yo Jonggrang kowe nek rono-rono tiba gegeblak saka panggung rada mrene nah kowe tak kandhani ya Jonggrang nganti tak rewangi kaya ngene iki mergo gedhening rasa tresnaku marang kowe tresno iya pisan meneh balenono kowe kandha tresno Bandung kowe ora ngerti diarani tresno sejati Bandung nek sejati ki meng rokok aja guyon kowe aja guyon aku nesu aku ora guyon aku ki omong opanane tresno menutuh ati kang suci iya ora mergo pangkat derajat lan panguwasa kowe banjur daksya marang jejering manungsa Bandung jagat dewa Padha Kula Gusti Putri nganggo cara pe aku balik ke Bandung ana kraton ing pengking kono Kusik Jonggrang kusik iki sapa iki mereka abdi kula lho abdimu abdiku iki lah kok malah ayu abdimu karo kowe iki bocah saka Karang Pradesan bocah desa Sasa lho perkara wong wadon ki aja diimbang ora ngerti kentang kimpule iki kene ngono ngado ora ngerti apa kentang kimpule Jonggrang aja kaya ngono aku duwe nek gelem tak kaneni cara kanthi kang alus Bandung iya bali ana negaramu pengging kono aku gelem bali nanging yen wis mondong karo sliramu ana segara manungkul nanging aku wegah dadi putri boyong yen lumrahe negaramu wis tak bedah kuwi kowe dadi putri boyongan sing metu iki aku ora bisa nglakoni Bandung aja sing kok kene to kene tangan Jonggrang aduh Jonggrang iki nek krungu tangga teparo kowe darane tak kapak-kapake Colno to kowe wong wedok apa pitik babon Colno ngapunten Gusti Putri kula setelen niki ingkang biasa mawon Gusti Putri apa ora peke karo para abdi lan juru taman to ya wis iki wae nek ora gelem aja nang kene Bandung ayo golek nggon Bandung aku keceplosan mangsaku omonganmu ki ora kena tak gugu nanging kok omonganmu ki pating crebung golek nggon piye karepmu piye dirembuk kanthi saapi-apike Bandung wis kowe saiki nyuwun apa waton kowe gelem dadi putri boyongan nadyan tumurning rembulan yen perlu tak gayuhke ana ing sliramu aja ngono to Bandung Jonggrang piye Bandung suwening suwe aku kok dadi ingin karo kowe ingin ya ingin ora grusak-grusuk kaya mangkono wong wedok ki nek nganggo ngono ki malah gila lho nek nganggo kok alus kok menawa kok suwening suwe dadi rasa tresno wis coba saiki kowe nyuwun apa aku nyuwun apa ya mbok kowe bali ana penggeng to Bandung aku ora iso bali nek ora bareng karo kowe mbok ngegrab upama ngegrab mestine nang jero grab kuwi kowe karo aku nanging aku ora sudi engko nek wong loro nang jero nek aku hamil monggo kuwi itu ora tak karepke pancen niatku aku pengen kagungan putra saka kowe Jonggrang piye mestine nek aku kaya ngene kowe kaya ngono putrane sesuk wis aja kuwatir mesti wit gedang piye to Bandung ki piye putra Nalendra Gong Binatara kang bakal nglintir ke Prabu ning pengging kok di anak gedang ki lho
Lah wong sliramu ya angel temen diripe kaya aku kudu kepiye wis ta? Aku kudu kepiye? Aku njaluk digandrung mbok mrangka lilih penggalihku. Oh, mbok iya. Nek ming gandrunge Ning aja nyaket-nyaket rasa kemek-kemek sik lho. Aku jijik. wis aja kuwatir. Aja kuwatir. Neng. Gandrung kok titingane kok ngono. Sore-sore padang Kowe iki gandrung apa dolani bocah cilik? jonggrang. Piye, Mbok Bang? mati aku apale ya ming kuwi. Sing wigati rak aku tresno karo kowe iso ngetokke rasa tresnaku. Sing gawe ternyuh ing rasane atiku banjur aku lilih kersa kaboyong ana ing pengging ngono lho bantu. Memanesmu angu jiwat. Aja ganggu sik ya piye. Akaweru citenggale Aja kaya mengko ra ya lingsep karo ati-ati ing mana segara ta piye. Bandung Bandawasa tiwas bojone gurtuk gabus. Rak ya lingsep nek tinulat para ati lan kawula ing mana segara ki lho. Ati-ati juru taman padha geguyu-geguyu kowe lan cilik aku. Aja tok baleni kaya mangkono lho. Ngono ki kok ana wayahe, Bang. ya sing gedhe pangapuramu mbok menawa wis ora kuat ngampah marang hardaning rasa. Besok ngene sapa saiki ndeke sapa mbok ya ditahan luwih dhisik kok ya krusak-krusuk. Lara apa kang sinadya Panjenengan lenggah kan Mas? Lenggah. upama munduta romi iya lara mbok Rikmanipun menika lho Kang Mas. jonggrang Injih Kang mbok yo Mas. mau Penyanyi ki alon-alon. Kang Mas Bandung Bandawasa. Gusti Bandung Bandawasa. Piye? Napa mboten keplenet to? Rak ya ora kowe kok nyaruwa sae to piye? Ngapunten Gusti Putri monggo dipun. Jejermu ki wong abdi mung gedibal kok nyaruwus lho. Kang Mas Bandung Bandawasa. ketoke pasuryanmu ayu. Pengestunipun Kang Mas. Ning iki ketoke kedaluwarsa lho. Leripun. Kok ambune solar kowe. Menawi benjang kalian kula menika pikantuk kanugrahan putra panjenengan ngersakaken putra mijil kakung menapa pawestri. Mestine manut karo sing peparing. Ngaten. Diparingi kakung Menika awak dhewe padaran ya kula kudu. nggih. Heeh. Mas. Panjenengan lus-lus nggih. Benjang Iya. ing padaran kula menika badhe tuwuh wiji panjenengan Kang Mas. Winihipun wonten mriki. Kowe Ki lho mlaku rene lho Mas. Mlaku kene. Mlaku kene Mas. jonggrang. Tartamtu tak turuti ibarat numpak perahu.
wit-witan kae odo manuk padha cucuk-cucukan kae. Iya, aku Mbok yo menawa kae nggambarke tresnaku marang sliramu ya bantu kae lho manuk cucuk-cucukan. Sing endi, sing endi? Kae lho sisih kono kae lho bantu. Wah, kowe iki kae iki genah blungon ngono kok, Mas. Kok manuk karo bunglon amat ana bedane to Bandung? Iya. Oh pancen tresno ki wuta kok ya Bandung. Oh, Lho, Bandung. iya. Bacot ke Bandung. Lu mampah tanpa welas. Aja nakal lho astane lho ya. Neng madyaning colo didik. Besok aku nek kaboyong ing pengging aku wis ora nyandang ngene meneh kok Bandung. Iya. Aku pengen nganggo rok mini karo baju renang Bandung. Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Pokoke sak karep-karepmu tak turuti, Junggrang. Tenane. Tenan. Aja matur turun, aja matur turun. Biasane wong lanang nek arep tetukan ngono kuwi engko nek wis kecekel terus paribasa ninggalke aku mah Bandung. Iya, iya, aja oke-oke lek ngomong ngababmu ambune ra. Temah kunci jo aku lingan tok Bandung wong bagus. piye Junggrang? Aja mbok anggap enteng sliramu bakal mboyong ngono wae marang Jonggrang. Lho, kowe meso selak. Kahanane wis kaya ngene kowe meso selak. Bandung Bondowoso wong bagus. Piye? Jejering aku putra ratu ing Wonosegoro mesti kaboyong bakal ing pengging mesti wae duwe bebono. Aku duwe punagi Bandung. Bebanamu apa? Apa penak yo biyo? Ndamelke candi sewu sawengi kudu dadi. Iki mung nggo napik krono alus. Bandung. Apa? Nek pancen kowe bakal mboyong Jonggrang ana ing pengging, aku njaluk candi cacah sewu nanging sewengi kudu dadi. Yen ming perkara kuwi kowe aja ngilani karo kabisane Bandung. Sago, Saguh. ning nek ngantek candi kurang saka 1000 ateges badar lan ora kasembatan. Bandung mboyong Jonggrang ana ing pengging. Ora dadi ngopo? Ora dadi ngopo. Ning tak buktekke. Gedening tresnaku bakal tak wujudake candi cacah sewu. Aja wedi Kang lan wektu dina iki tindakno sadurunge jago kluruk candi kudu wis dadi Bandung. Mara sawangen. Tuk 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 tuk. Topo. Abdi kabeh Ini sedakep. padha nuthuk olesung. Tuk. Ada Mbak Dukun sedang ngupasin wajahnya. Sajaipun kok pun dadi rampit menika Gusti Putri. Kowe nuthuk olesung biung, dimen-dimen jago-jago padha kluruk lan enggan leren anggone Bandung upaya gawe candi. Iya. Ngaten dados Do nuthuk olesung abdi-abdi kabeh dikon nuthuk Dadi olesung. candi sewu. Tuk. Bandung. Jago kluruk ora kirek jegok. lah kirike melu tangi niku njenengan niku. Leren Bandung. Apa? Sawangen. Candi wis kabeh gumelar. Bagus. Cacah sewu. Kaya tembungku sekawit sadurunge jago kluruk candi kudu wis purna digawe. Nanging kabeh mah kudu dibuktekke. Kudu tak etung kanthi permati. Coba biung etungen biung. Sing permono.
300 dadine 900 99 kirang setunggal Gusti Putri. bener apa durung Panjenengan wangsuli 600 Apal banget nek karo hitungan duit. 600 kurang selawe, Mas. Nah. aja melu-melu tak tuki dhewe iya 600 ringgit oh kokean 700 900 8 songo bener piye Bandung Apa? bareng tak hitung wola-wali kasunyatan candi caca 1000 isih kurang siji cacahe lagi 999 kaya tembung wis kawit Yen no tak balenane. 600. 700. 800 900 lho. Kok kurang siji? Ganepe kowe, Jombrang. Tok. Gusti Putri dadi reca latos kabeh. Apa atos kabeh, Mban? Nggih. Coba kaya ngopo tak dumukane. Atos kabeh ngono. Kok dat Latos. Gusti Putri. Atos. Atos ora wegah. kok gak dadi atos kabeh kaya ngene iki. Pripun iki Gusti? Ngisor kok ya atos kabeh. Pun ket wau. Ngisor kok lho, iki apa iki? Kerja kok ana sekrupe. Standar. Oh, standar. Sane bakal ngat. Iya, ya wis. Ya wis yen pancen kaya ngono. Fragmen iki wajib dibubarake. Mergo iki wis kebablasan wektune. Mban, Jonggrang iki bopongen cemplungno mblumbang kono ora urip. Jonggrang. Grang iki bubar Grang. Tangyo Grang. Grang. Marine diambung. Wah. Diambung masal iki. Kok dadi kaya ngono karepmu? Iya, nyoh tampanono. Tu gentak-gendung. Bandunge yo gragas.